Halo, Assalamualaikum. Wit. Widya. Awakmu turu tau, Wit? Hah? Iya, Nur. Sorry. Piye? Wes oleh nggan KKN rong. Aku sesuk sore budak karo Ayu, Wit. Dungana di ACC yo. Amin, Nur. Gendang tak garap proposale. Yo, wes, Wit. Aku tak prepare dhisik. Ngono wis balik kok kono, tak kabari maneh, Wit. Nggih, hati-hati ya. Suwon yo, Wit. Kok suimen sih Ayu ke? Hai, Nur. Eh, yuk, ngajak nyageti baik. Ayo, budal, Nur. Kok suimen kok yang mau, yuk? Iya, Nur, si repot nih, Mama. Oh iya, yuk. Gone atuh gak sih? Oke sih, Nur. Apa sampai 6 jaman lah. Saya meneng ya, Nur. Biasa niku si api. Pokoknya cocok lah kanggo progres yang ini. Ya wes yuk aku manut bae. Aja budal lho. Yuk entani. Baik kita nan medun yono. Nggih Pak, mriki mawon. Eh, oh. Mbak, niki namung saged dugi riki mobilnya mboten saged mlebet. Alah, nggih Pak, mboten napa-napa. Nggih. Matur suwun, Pak. Nggih. Awe dhewe teko desa mesok kudu mlaku yuk. Sing tenang Nur, jare Mas Ilham, engko ene warga desa sing njuk awake dhewe kok. Iya yuk. Lah kae Nur sing njuk. Waalaikumsalam. Kula Ayu, Pak. Kula Nur, Pak. Aku Prabu. Monggo, benar. Monggo, lenggah. Nggih, Pak. Aku wis omong karo Masmu. Masalah kowe arek KKN ning desa kene iki. Tapi sepurane, Dik. Aku ora iso ngowe izin kowe KKN ning desa kene iki. Lah napa, Pak? Ketingale desane nggih sae. Aku ora iso ngowe alasan. Sing jelas desa kene iki urung pernah kanggo kegiatan KKN. Napa enten larangane, Pak? Ngeten lho, Pak. Kula kalih rencang-rencang sampun remen kalih desa niki. Kula kalih sakonco bakalan jaga sikap teng mriki, Pak. Kula janji. Lah sing kakek cah piro? Yang gangsal, Pak. Yo wis. Ora apa-apa. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Menawi ngoten, kula badhe nyuwun izin ajeng ningali desa. Menawa enten panggenan sing cocok kangge proker. Iya, hati-hati.
Nggih, Pak. Nur, ketoke panggonan iki cocok lho kanggo program awake dhewe. Nur. Nur. Ih, kok menenge sih? Iya, yuk. Wis nyapa to, Nur? Gak apa-apa, yuk. Ayo nambalik wae, yuk. Nyapa to kok kesusuman? Selak sore, yuk. Oh, yo selak yuk. Engko jan Bima ya? Hah? Bima? Lah nyapa ngajak bocah iku? Gak apa-apa lah, Nur. Ben rame ya. Engko tak ngajak boloku si Cingkas. Kok gak awakmu dhewe sing ngajak? Kan kue bolo sak pondokane, Nur. Mestine luwe akrab lah karo dhewe. Ya wis iya. Oke, fix ya, Nur. Bariki tak telepone Widya, endang dikene proposale. Iya, yuk. Nek suara gamelan, aku neng di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki genep calimo. Sampun, Pak. Yowes, monggo. Pak, nyuwun sewu. Desa niku kok pelosok men sih? Pelosok piye to, Dek? Koratan gede iki mung 30 menit. Ih, omong apa sih weke? Gare sungkane. Ngeyel sih, kandane gak enak sak jam ya. Loh, serius yuk, aku kayak ngerasa perjalanan awake dhewe kayak sejam luwe. Aku mau krungu gak, ono suara gamelan yang tengah alas. Halah, paling ya neng acara nih desa liyo. Yuk, orang yang desa meneh yuk selain desa iki. Jare wong tua mbiyen, nek krungu suara gamelan kuwi pertanda elek yuk. Maksudmu apa to, Nur, omong kaya ngono? Kowe kan nyemel observasi ning kene karo aku. Masa ora ngene sedina omonganmu aneh-aneh? Saiki ngene lho, Yuk. Apa awakmu gak curiga marang Pak Prabu? Ngopo gak olehne adik kakak ning kene, Yuk? Apa perkara omongane Widya? Enek sing aneh ora kan? Mbakne Pak Prabu kuwi ndelesan, Yuk. Ngopo gak olehne adik kakak? Sembelah, Yuk. So gak aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa, Wit? Masalah suara gamelan mau, aja sampai krungu warga kene ya. Gak enak. Awake dhewe kan pendatang ning kene. Aku mau kok ya krungu suara gamelan kuwi, Wit. Malah aku ngerti enek penari nang pinggir dalan. Wis saiki ngene ya, Nur. Jaga awake dhewe-dhewe. Insyaallah. Selama Edwi bisa jago ngganggu ning kene, gak bakal ada apa-apa kok. Iya, Wit. Widya!
Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, astagfirullah. Ya Allah, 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 ya Allah. Ngene-ngene mbiyen aku pernah kuliah. Kalau cah rungokno, masih orang desa. Ya tetep kuliah. Walah. Lah jenengan mendhet jurusan apa, Pak? Perhutanan, Pak. Dudu, pertanian. Loh, pertanian? Iya. Lah tapi ten mriki mboten wonten sawah lho, Pak. Di rumah sampean lah jurusan pertanian ke jenis sawah. Ayo, terus nih. Ngapunten, niku napa nggih? Aku ngerti apa sing arep takonne. Nar takok, nisane kok ditutupi kain, ngono to? Nggih, Pak. Iki ngono jenenge sangkarsa. Kepercayaane masyarakat kene ben ngerti, nah iki lho makam. Wah, Pak, Pak wong tekok iki iso bedak niku kuburan karo lapangan. Omonganmu lho iki. Muga-muga kowe ngerti apa sing ngucapne. Ngapunten, Pak, rencang kula namung guyon. Ngapunten, kula pamit mantuk riyen. Awak kula mboten kepenak. Niki kersan dilanjutne rencang-rencang. Yo wis, ora apa-apa. Nggih, Pak, matur suwun. Kula tak tumut rencang inur. Iya. Monggo, dilanjut. Eneng apa to, Nur? Setan ae. Nang kuburan mau rame to. Ih, apa sih, Bim? Nur, kancamu Widya wis dhewe pacar burung sih? Piye, Balenono? Kancamu Widya ka lho, wis dhewe pacar burung. Tak kok dhewe kono ta? Iki tipe talas. Sawijining wates sing kowe-kowe kabeh aja sampe ngliwati panggonan iki. Lah napa, Pak? Kok mboten angsal? Iki ngono alas. Sajane yo ora ana apa-apane. Samarku nawing ku nekat mlebu nyasar terus ilang piye? Walah, nggih ampun, Pak. Monggo, dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akimu tuh apa, Wit? Iya, Nur. Piye, Wit, nggon gara proker ya dhewe? Mung sih sempat diduduk Pak Prabu beberapa panggonan. Koe cocok nggon gara proker ya dhewe. Yo, alhamdulillah lah, Wit. Nur, adus yuk. Adus neng ndi, Wit? Neng sendang cedak kono lho. Mau sempat ngelewati jare Pak Prabu kok nggon adusi. Ya wes, ayo. Tapi aku sih ya, Wit. Iya, Nur. Wit, iki meh atus neng di. Ya mestine neng kene. Kan cedak sendang cilik.
Kaya iki lho kamar mandine. Aku tak atus dhisik ya, Wit. Iya nyanduke. Tak anteni ning jaba ya, Nur. Nur, ndang Nur, selak sore. Astagfirullahaladzim. Sejak kapan Nur iso ngidung? Nur? Nur? Loh, Widya nyapa nari ning kono? Apa yang mau? Eh, neng gantian? Nur, kamu bisa ngidung ya? Hah? Ono-ono wae. Wis neng gantian atus, selak sore. Bim, iki kan awake dhewe urung oleh panggonan kanggo pembuangan. Piye ya, Bim? Daerah kene nang gak ya? Bim. Bim. Ayolah. Apa sih? Sik aku nganti wong wedok. Ah, rasa ngawur kowe, ayo. Ih, aku penasaran. Bim, kok ora ono, Bim? Lah nyapa alasane? Kuwi alas, Bim. Alah, ndak ming alas. Ya wis lah, kowe nek arep melu ayo nek gak ogel dhewe. Bim, tunggu. Bim, mau cerono Bim. Sik to, wis dadi mau kene. Aku wedi Bim. Wis penasaran mbek cah wedok mau. Iki panas awake dhewe Bim, mau cerono Bim. Wis dadi mau kene ah. Nyambok kok yang boleh leher panggon ning kene iki. Sejatosi ngaten lho, Mbak. Yes, karo sambut blas ni. Loh, kok dhewe kopi mlebu, Mbak? Mikir engko ini kopi. Enten ana arepe ning dayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan duduk, Dik. Niki tiyange tempu ndi, Mbah? Kopine kaluwihan setunggal. Tunggu kuwi, Nduk. Ngapunten, Mbah, kula mboten ngopi. Wis to, Dik, dombe ae. Ora apik nolak rezeki. Nggih, Pak.
Piye nduk rasane? Enak, Mbah. Saiki critane ana apa cahaya mrene? Kula badhe tanglet teng Pak Prabu, Mbah. Takok apa? Kula sering diruhi mamati sing gedhi. Menawi kula enten salah teng masyarakat mriki, kula nyuwun ngapunten, Mbah. Iku ngono dudu salahmu, Dik. Sing jelas, sing utane awakmu gak nyaman karo Simbok Gowo. Maksudnya pripun to, Pak? Awakmu kuwi enek sing njogo, Nduk. Kuwi sing ora ditrimo ning kene. Kula enten sing njogo. Maksudnya pripun to, Mbah? Sesuk bengi rene meneh, Nduk. Pakai weruh. Oke, Mbah. Mau aku karo Bima ngecek progres kanggo pembuangan. Eleng gak karo tipak talas. Tibake ning cedhak ekonomi ning omah sanggar. Loh, aku kan wis seru nek gak oleh mrono. Udo aku, tapi Bima sing ngajak. Jarene ene wong wedok ayu, tapi pas ditone gak eneng. Loh, lah engke tetep rono terusan. Cah iki kan aku ngejar Bima. Apa seneng nabolomu ilang? Assalamualaikum. Salam. Kondinor, kok gak njaluk dikancani? Gak sama ngendi-ngendi, Wit. Ayo nang podo istirahat, wis bengi. Sesok kan adie bakal sibuk karo proper. Nur, mana ini Nur? Nur, apa tadi kok rame-rame men? Wis bengi, ayo gak ndam lebu. Wit, kowe nyapa Wit? Wit, tangi Wit. Wit. Wit, video nyapa yo? Gak ngerti Nur, jare warga mah video nari ning kene Nur. Ya wis yo digowo mlebu wae. Eyalah, alah. Awakmu percaya gak deh? Nah, ini kini ini, ini desa liya, ini jenis desa Brosoto. Oke, Pak. Sing bakal mbok delok iki
siji sangka atusan ewu warga desane. Awakmu sadar apa ora? Awakmu ki ana sing jaga. Ya iku sedang tawane kene. Sora kasarengmu. Tamu sing mbok gawa kuwi seneng ngajak pikir karo warga desa sebelah. Masalahe kuwi wis dikunci nang jero semono. Sing gak cukup kuwi iso mati. Aku wis ngrembune karo Mbak Buyut. Masalah sing jaga awakmu iku ora usah dijupuk. Mau dipindah sementara selama awakmu gak akan iso kene iki. Barang napa toh, Pak? Induk, saya ki awakmu wis iso fokus ngrap tugas. Kebakaran ana sing ganggu meneh. Jenengan iki sinten? Aku dawuh, lha weke kon ndi? Iki ana kawature kanggo awakmu. Suwun ya wis nulung aku. Nggih, Bu. Lan iki sampeyan ngapa, Bu? Iku iso mujudake apa sing kok karepmu. Ya wis ya, aku tak pamit dhisik. Nggih. Bisa mujud aku ya apa sih kok parut ini. Nur, nyapa ya?
akhir-akhir ini aku kayak ngerasa awakku gak menak. Aku sering ngerasa ben maghrib kayak awakku kayak panas. Mungkin kuwi cuma perasaanmu wae, Wit. Saiki dia akeh istighfar. Mergo dia adoh komah, Wit. Suwun ya, Nur. Suwun juga ya, wis gelem rumakne ceritaku. Iya, Wit, padha-padha. Pas mbok ngene kene. Enek apa, Yu? Aku pengen ngomong, Nur. Ono apa? Koncomu kae lho, kok aneh toh? Aneh? Sopo sing kok omong aneh kuwi? Sopo meneh? Bima kuwi. Eneh piye toh, Yu? Ini lho, Nur. Ake sempet roh wong iki ngomong-ngomong dhewe, nguyang-nguyang dhewe lah. Malah ake roh wong iki Yunani. Lambe mu ton jogone omonganmu. Tenan, Nur. Aku ora ngapusi, sumpah. Malah dingin ki aku roh wong iki nggo sajen. Lah ning dure sajen kuwi enek fotone Widya. Apa Bima ki arep melet Widya yo? Aja ngawur wae Yu, iku ngene iso dadi fitnah. Wis ngene, kowe nek ora percaya ayo melu aku ning kamare. Nyapa aku kok wani ngejak kowe ning kamare Bima. Mega yaen iki cacah sik garap proker. Kau mesti tak percaya nek rata duduk ini. Astagfirullah, aku gak nyangka karena kelakuannya Bima. Sepurane Nur, tak jani ke udah urusanku. Aku keyo wedi, gak bener-bener aku keyo krungu suaranya cah wedok. Cah wedok siapa tuh sih gak maksud Yu? Yo kuwi masalah ya, bentar anteni rame tuh kok kamar ya. Iya Wit, iki kan ngono aku fungsinya sebagai penghubung karo pengikat. Jadi kan fungsinya cuman sama kan, cuman beda bahasane tok. Wit, wis sadar ngisak, aku tak salah dhisik yo. Iya Nur, dhisik engko aku tak nyusul. Oke, siap. Loh, Wit, apa kamu nyapa? Wit? Wit? Kamu nyapa, Wit? Wit, dia? Wit? Wit, dia? Nur, Wit, dia nyapa ini? Gak ero, Wit mau dijak omong meneng bae. Wit. Nur juga ngombe lho Mas menenge. Wit, Wit dia. Wit. Sono cewek diombe sik. Kamu diincer ya, nek jare mbahku dhisik iki nek enek rambut gak jelas apa asale kuwi. Kowe iki dipelet nek ra ono diincer gemit. Astagfirullahalazim. Wit, penari kuwi apa sik ngetut nyawakmu? Soale ket wingi aku durung ngerti memburimu. Sik yu, jogone Widya Delut yo. Oh iya iya. Thank you.
Kawat ture. Nur. Mancamu gimana lo? Kok muda aneh lo? Lah masa gon keramat gay proker. Maksudnya gon keramat piye to, Yu? Empat talas kuwi. Empat talas kuwi mana apa sih, Yu? Kok aku gak ngerti? Kayaknya kan apa gay proker kemajo di sini. Ya aku naro. Lah Pak Prabu sekarang lagen kuno kan alas. Iku gon ini ngendi sih, Yu? Aku sejak tanam rono ya. Kait dan nur nur. Pak Prabu yang lanjut-lanjut alas. Pak talasiku nggon apa sih? Kok sampai dilarang? Pokok aku saya kudu merono. Apa Bim? Ya Allah Bim, terus piye Bim? Nak, Bim. Ternyata nengun koyong ini neng omah Sanggar. Awakmu kok aneh gini? Abah Karomi nek ngerti kelakuanmu kaya apa, Bim? Aku gak nyangka, Bim, karena kelakuanmu. Nur, tolong, Nur. Aku gak omong karo kowe, yuk. Aku omong karo Bima. Saiki jujur, Bim. Wes peng pira? Kepindone, Nur. Berarti bener ya, Bim, omongane Wahyu selama iki? Terus ngucah wedok sangon jero kamarmu. Maksudnya Nur. Aja omong awakmu. Wes Nur, ayo balik dhisik. Engko teko omah tak critani kabeh. Sing penting masalah iki aja krungu caca. Neng alas kene iki sepi yo. Jajali nek bane bocorne piye? Omonganmu lo Yu, mbok dijogo. Nyapo Yu, enak apa? Walah, bane bocor. Makane to nek omong ke janane. Wit, entah ini toh. Elai, wit, entah ini toh. Boh, karepmu.
Alah. Wit, nyapa mandek? Hati-hati lho, Wit. Jarine ning kene iki ra enek menungsone lho. Jangan-jangan kuwi engko dhuwit wingku. Enten apa, Mas? Mas, enten apa? Oh, anu, Pak. Bane niku bocor montore. Deloki tak deloki dhisik. Nggih, nggih. Oh iya, Mas, tak dandanane, Mas. Oh, nggih. Monggo, menarik riin. Walah, enak dah yuk toh. Soko endi iki nggih? Anu, Mbah, saking kutho. Bane motor anu bocor. Walah, iya iya. Pinarak riyen. Nggih, Mbah. Iki karo dimaem yo. Pendangku tambah don wiki. Lah kae sinten? Ih, ngisi-ngisini wae. Ora popo. Mas niki montore pun dados. Oh, nggih Pak, matur suwun. Mbah, kula niki pamit riyin, montore sampun dados. Iya, hati-hati. Nggih. Sik. Yo, iki konen wae. Busang uning dalan. Timbang gak ono si Mak. Oh, nggih, Mbah, matur suwun. Jelas no Bim, kok isa-isanya kue tega karo kancamu kakak dewi? Aku kilap Nur. Kayak mana nih omong kilap Bim? Masalah ini bakal tak kaya ruwet sekolah keluargamu. Wong lanang kue kok diisa tanggung jawab karo perbuatannya Bim? Maaf Nur, aku mau kehalami disa masalah ini Nur. Apa engkau reaksinya Pak Prabu karo warga Nur? Wes ngene ae, aku bakal tanggung jawab. Mulih teko kene, ayo bakal tak rapi. Penak yo Bim gara omong rapi. Apa om gak mikir karma Bim? Apa om gak iso mikir aku? Gak iso mikir Widya? Gak iso mikir jeneng kampusmu? Gak iso mikir keluargamu Bim? Gara rapi kuwi menak Bim. Apa om gak ada karma Bim? Kan di Bim, kok ya menak dimulih? Lho, aku cari dia sama Vito. Iya, Bim. Kan ya, Bim. Ini kan sih kuro-kuro Mas Wahyu, Vito. Lho, kok aku? Ini lho, ini pas teko alas, dan ini bocor. Lah, untungnya ke enek warga semurungi. Warga?
Organ Bim masih tinggi. Mungkin ini lo orang yang bisa menang. Kok tau ya Bim? Tenang, aku lo. Ini ngeternya warga desa aja nih yang kuto. Terus ini alak murah peta ya. Wait, duduk no bungkusan dan kayak WD emang. Alah, suwen. Kalau lah kayak baik dek mang. Selendang. Ojo kita resmi. Koncomu singgai salah ngene. Kue somle. Aku sing jamin. Nyawa sing dadi tunggal. Kau ngerti gak Bim? Ngapa alasan tak ajak mereka ini? Mereka kenapa sih? Saiki ceritanya Bim, apa sih gak bisa kok ceritanya ngarepe Ayu? Aku ini kilap nih Nur. Hancur lah itu tadi. Tenang, aku ini kilap. Ya kilap enggak ya, ngarep marat di dia. Maksudnya? Kau ngerti pahodan sih gak parah nih. Kayaknya orang itu, jenisnya tahu. Jin sih gak maksud. Duduk ya Nur, kuwi menungso. Neng kono kuwi gak enak menungso, Bim. Kuwi ngono jin. Enak ya, aku lho duwe kawature. Jadi nih, Kujima dulu mersatukan aku karo Widya. Orang neng patang tahun metu ke pondok kuwi wis siri kaya ngono, Bim. Saiki barang kuwi ning ndi, Bim? Diko ayo, sampe jarene wis ilang. Aku gak urus, Bim. Balekna barang gak bener kuwi. Kuwi ngono iso nggo balak, Bim. Yo yo. Bim urung bar. Bim. Loh, yuk, awakmu kan sama Pak Prabu. Prokernya tak cepet nih, Nur. Maksudnya? Bendang bar, bendang wedi, sendang balik. Aku pengen ngomong karo awakmu, yuk. Tapi jawaban jujur. Ngomong apa nih, Nur? Rasah macak raroh, yuk. Kesurupan! Maksudnya kan piye to, yuk? Warga padha kesurupan. Hah? Prokernya ada rusak. Yuk, ayo dong, anak gue. Nur, jadi ada yang ngidung. Pas bengi ayo nang turu. Nur. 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 Sadar Nur. Cik Ayu. Iya, betah nih kini.
kamu cak bagus wis kenal padarane. Mbok pikir kancamu cak bagus sing gobar harus kae bisa nyelakani putuku. Aku sing jaga Nur. Ngerti? Aja nangis. Kutungin kue sadar. Cak bagus kancamu kue bakal ngawih petokol ngeksegi. Kue apa kata umbar tong soalus kue nyilakan ibutuku. Nur, sadar Nur. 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 Aku maunya apa, Wit? Syukurlah awakmu gak popo. Awakmu wis gak sadar sedino. Nur, sejak kapan awakmu iso ndelok? Aku gak iso ngomong, Wit. Penjelasannya ruwet. Aku kerasa ket mondok kae, Wit. Hal gak aku nyoto, Wit. Awakmu ana sing jaga ya? Jelasnya aku ra roh, Wit. Jare guruku pondok enek mbah edok sing jaga aku, Wit. Wis, Nur. Istirahat sik ya. Aku tak ngerjakne prokerku. Iya, Wit. Jane enek apa yo? Kok kaya enek sesuatu sing ganjel? Terus, apa hubungannya selendang karo kawat urahiku? Astagfirullahaladzim. Apa iki sing diomong Bima Kawature? Apa hubungannya karo selendang sing digawa Ayu? Barang kaya ono mbok dhewe tase Widya. Apa awak marek makane Widya? Barang apa, Nur? Kawat urahiku. Lancang ya kowe mbukai barange wong liya. Ayo melok menyang Pak Prabu. Sik-sik, Nur. Rungokno aku dhisik. Aku mau dikongkon dhewe kawat urah kuwi, Nur. Kanggo gantine selendang sing tak gawa.
sapa sing ngakon? Apa wong wedok sing diruwi Bima iku? Wong wedok. Wong wedok sapa, Nur? Aku gak ngerti. Alif lam mim dalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma idya. Ika, Astagfirullahaladzim, ayo! Yuk! Awakmu nyapa, yuk? Yuk, sadar yuk! Sadar yuk, awakmu nyapa? Yuk. Kene apa to iki? Aku ora roh yuk. Widya nang kamare. Dimake ora nang kamare lho. Lah iki terus ayo nyapa iki? Aku teko kene. Ayo wis koyo ngene. Tolong celokne Pak Prabu yuk. Yuk. Yo senten ono sik Nur. Yuk. Oh. Oh. Ya ayo. Dek, kancamu gini ya. Dek, tolong cukup deh banyak putih. Nih, Pak. Niki, Pak. Niki, jalur tolong dikone kamar. Masalah Widya karo Dimas dan turusi warga. Nih, Pak. Saya ingin jelas nanti. Kancamu kena apa? Sekedar, Pak. Kula tekan diki. Niku kula angsal saking Ayu kalih Bima, Pak. Nah, kancamu ora bali, ikhlasno. Masalah iki ben aku sing ngurusi. Niku napa ta, Pak? Sing iso jawab iki mung Mbah Buyut. Monggo, Pak. Apa ini? Lari-lari asal ngeten iki. Sampai sing duwe barang ngene iki.
kok iso-isone bareng kaya ngene iki ngene kene. Ngapunten, Mbah. Kula angsal barang niku sami kasih Ayu. Kula nggih mboten ngertos niku napa. Sing sampeyan ndo. Kancamu iku wis kudu buang korok. Sing siji seketemu nanging sekmane durung. Coba kita urusannya disik. Angkara gung ning angka agung gemlung yen diumbar dadi rubeda. Apa kowe nyeluk aku? Aku nyeluk kowe aja ganggu daya sini ning desaku. Aku ra trimo panggonanku diregeti. Gak apa-apa, Nur. Bima, gak apa-apa, Ayu. Apa-apa, Nur. Riki wis kejebak. Ana siji ora mau semane tok sing ilang, nanging saragane. Kuwi Widya. Wong sing dikarepake Badarawi, nanging ora iso. Kenapa Mbak kamboten kula? Kudune awakmu nduk. Amarga kawat turih kuwi mbok jikok sanga sing duwe. Nanging awakmu dijaga karo Mbah Dok. Ora ana carane ya, iku sebabe Widya ilang sakragane. Tolong calon rugi ditutupi serendah. Oke, Pak. Sajane ini rahasia si orang tak omong ini. Kena opo
aku orang mau izin kakaknya untuk saat ini. Rahasia apa toh pak? Mestinya awak mengerti. Neng samping lereng kae, neng tipak balas. Gon kui, kanggo ngadakne pertunjukan tari. Tapi itu kanggo menungso. Nanging kanggo pesone demit. Biyen taran kui kanggo nolak bala. Sinari kui kudu wong wedok sing cek mau. Lah ayo pripun, Pak? Lah iku masalahe. Nah menurutku Ayu kuwi mung kanggo pelantaran ning Widya lan Bima. Tapi Ayu ora gatekne. Akibate Ayu digawani dalan pintas. Wonge dikasih selendang ijo kuwi. Lah niku selendang napa ta, Pak? Selendang kuwi selendang keramat tuh. Ora eneng wong lanang sing iso nolak selendang kuwi pas digowo itu. Dek Ayu ora salah. Dek Bima yo ora salah. Aku sing salah. Wis nampa awakmu kabeh kakane desa ini. Lantaran Ilham Mas Ayu kuwi koncoku. Kamangka anakku, anak-anak warga ora ana sing manggon kene. Desa kene iki ora cocok kanggo bocah sakumuranmu. Makar ayo tabar. Cet. Astagfirullah Widya. Wid, awakmu kan di, awakmu gak apa-apa kan Wid? Wid. Karayunya apa Nor? Kanggo sementara iki Bima Karayu gak sadar Wit. Bima Karayu gak apa-apa Wit. Widya, kowe melu aku nduk. Aku wis ngubungi pihak kampus. Mas Ayu ya wis tak kabari. Iki wis budal rene. Mungkin sesuk-sesuk wis teko. Kok apa sesama awan ta, Pak? Tidak sembah pitan sehatan harapan. Kenapa jadi sok ngono? Terus apa wis sangkarsa? Iku korban sadurunge kancamu iki. Sajane Mbah Buya terus kami blenger urusan karo bangsa ngono kuwi. Wis ora usah arep-arep. Ya Allah, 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 ya Allah,
Bim.